Regane brambang bawang lombok kok kental enak kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya delok. Delok apa to? Delok bos Upin. Cintane to. Lah, wis delok yo. Wong awak garing kok cinta. Awak garing kok sok. Padha krepenge kok sok. Padha krempenge cerewet ae. Garing kan awakku kan seger. Lah, kayak cintane teko. Loh. Cintane teko. Lo calon Cintane teko iki. calon suamimu niki. Ya, lah. Ateng teko. Bapak teh sudah datang. Wong pino gak kena Ndi? Oh, entra, bapak ya. Kok Abang. abang. Yo kok tak yo sablak meniki kok. Kayak itu kayak. Dia sambelin entek lho kok. Lah sedih, kan gua kene enak. Wah. Spesial, Mbak. Spesial. Sambel gawe ngene to. Spesial sambel. Iku entek wingko mujek wingko. Tambah. Wis mangan. Enggak. Apa badok iki kok. Ngono apa? Badung endi? Kopi nek ora wae. Hah? Kalau bujungane oleh ora. Halo. Kuwi ngopi ora? Kene tak. Sernak le. Oke. Ya aku bar kono ganti gunamu. Jauh. Ya, Ipan kan arep anu. Matane kuwi nggone kadek Lah blok. iku kadek bar kono terus gone kuwi. Terus bar kuwi kok Bar kuwi. Gunamu dhewe rapi. rabi karo apa? Lah, apa kan? Berarti wis dadi ayah anteng kok. Dadi ayah anteng. Jenenge Dit, bar ngetrek. Iya. Kopi ki yo. Kuwi kopi ora sik? Wis aku. Ada apa lagi? Ada apa ora? Jauh. Ya dari Sabang sampai Merauke kono. Berapa jam ya? Buah piro? Ya enek apa kene Ya ngono. udah ya ini ya. Ya ini ki. Setengah coba seperempat jam. Kali aku ki mau. Cek ngeyel toblok iki. Toblok ngeyel. Wah. Ayo. Eda ya. Wa dalane kok awet kok Dumbrubus munggah cocoran jul. Lho, aja metu kono to. Lewat di. Ya metu anu kono kuwi to. Nek lino ae. Kok kelino kok. Nek lino Kok kok. kelino lho. Ya metune gak anu kuwi aja. Diwi. Bangkus. Kus. Oh gak metune gak diwi etane. Aku ki ro kok jalan. Etane moneng. Kok takoke padha ora ro kandel. Etane gaya metu kenti aja. Genti ki ya gak lewat Dumbrubus ndi. Dumbrubus to. Kok ngalor kok. Iga Jawa kuwi to iki kosok. Tak pura lo ngetan. Lah ya tak pura. Dewe nyapa Terus lokos kok rataan buat nukon jajan lho. Kus. Masa petoan. Tuan. tak pura apa gedung dupus ya, Vin? Dumbrubus liwate tak pura ngalor. Kok Kok iso? Hah? Dari mana, Kak? Mana ini? kok dibut iki, Bu? Dari mana, Kak? Tablok ini kene wis e. Tablok Lagi budal. Omahku kono. Ya mubeng ini kena to. Jembatan kene iso to. Kena lor kali. Iya jembatan. Nah, Kowe gak tau nggone anu kok. Bu pancor pitu ki metune ndi ya, Bu? Kok pancor pitu iki liwat nganu kena. Gak kabine tau di. Iya. ayo kono. Tulung Gak ndi kono ke? Ndi Bu ke? topro ngwetan ya. Ndi kono kae aku ki tau dijak lewat kono wi pas kira berbendo rono. Lah iya kok tulu kena kok. Lah kan dia nyapa wae metu ketok. Ya terang bulan sekar kok. Ya sekar dingi cacak ini sekar mubang. Dene sekarang dia menak metu berbendo malah. Baru ngono dalane berbendo malah dijenggleng menak. Wes seru. Bang metu kono dalane ra penak. Aku udah ngopi wah ngopi. Kopi ora, Cek? Bet apa, Bet? Apa ya?
bukan bos kuwi bos anak bos iku malah gak anu ngebayun lah kowe lek gak ngajeni wae kang ngajeni nek gak ini contoh gak polos ngono kowe Bos. Jadi ajeni ngono Lo petik lo. ndang ngono lho anu nek Saya sungkan le, gak oleh le. ora wani ya gak wani Pak ini kono apa? Ora wani rai wedi silit. Ngomong kamu apa? gak ro apen ora Ini wani gak Jawa iki. Yo ora wani. Gak wani. Wani kok karo aku pin. ora Maksudnya rapena kono guru iki wong apa? ngomong sing apik Sopo? Itu tidak. kosok melagak wani itu lho Di Apa topo? Bunopi di Bunopi anak buahmu ora wani karo Omongan. karo Nopi. Gimana? Terus apa? Ya, keliti ya. ngumpul Ujung gak sawai. waduh apa iku kok Apa sih wong? Boleh kadek. ade ya Karpet tuil. olah aja bolone lho Semua pur. Ki umat banyu lah kompor diterusno ki lho. Ya ben pun banyune. Pas kok apa ya? Kopi wo ya. Banyune ben pun tak umbap terus. Yo kopine aja lali. Piye sarapan entek wis ae piye iki? Sarapan entek, Kong. Apa? Kopi enak. Karek sakarmu. Ya, kena. Kopi. Kita tak bosok sesuk. Masa dibotok sesuk? Botok apa kuwi lho? Seneng arep botok. Berarti wi sesuk gak buka prai. Prei, Mbak Yul aku sesuk prei lho. Yul prai yul. Lah kole segini kuwi dikenyang buka. RW. Pokokno umure wis tuwa. Oh, jancuk. cok Ceng. kaget atiku apa jangkrik lah Waduh. gibas gibas Lah ibu ya bakal tutup ya. Irwono. Umure wis tuwek. Paling ibadah nggo ngelongi dosa. wah ora dipakai kodhot kok wae Kira golek dhuwit ra nek enteke le cah ganteng. Nah, kopi ora cerewet ae. Ya kopi kok. Kok. Golek duit terus kudu habis sugih kok. Dhuwit arep apa dhuwit? ya jambu yo Ora tak tumpaki wong kok prei. Sik tumpaki ora wani ora sik. kaya tuwa ya codoten Lah codot yo kosok. ya asu Padahal ibadah. Lah ibadah karo apa? mi ditekoni nek bu guru nek Mbah Kadi ku ditekoni Wek cerewet iki nyapa to. gelem nekoki opo Ada niki pino asline paling kok karo aku tok, Jek. Oh nyapa to kosok. Iki. Kedi. Aja. Omongane ujek yo. Kok tadi bom jajal iso bakar ora kowe kok. Enak wis dibakar Yul. Enak ora Yul sambele? Sambel ana Yul. Pak, Sambel entel. Kan sambel ana Yul rene. Sinu genek rene wonge. durung enek rene kok. Ujung. Nggih tapi dereng tidak mriki kok. wis kawani ya to Kok cerewet aja nyapa tapi kok. Ya rene kosok. oh aku kok langsung nyapa to Los mbahmu butuh minta meneng aja seriwis saiki. Lah ya Bu. Dek iki jenenge jujung pot nggonmu Mbak Yu jere. Lah tak omongno aku awani ngene kene. Oh. Sampai jam berapa Mbak Yun? Dingi. Wis jere buka apa to jane jere mujek kuwi lho. tekono bakul es Lah wis. bakul es kok es opo gak Lah takok jajal bakal es apa kok takok kosok. Es rangkul. Oh. Es pangku. Es rangkul. Jadi nek tuku es dirangkul. Wah, wani ora. Nek tuku es.
Nami bantu wes Min. Urung buka kok wonge kok. Sapa? Mbak Yun. Tak kok Aku arep bakul es rangkul. tak bapak es rangkul. Diimbuh es semu. Nah. Sing ngerangkul sapa? Sing tuku, sing tuku. Moncrot tuh wong tuwek kok ngono kok ngerangkul. Malah atos grinding-grinding kuwi kok. Wis ngono lho plok pagi iki. Aku Assalamualaikum warahmatullahi Ya wabarakatuh. yo, aku arep es